Dateng gunung niki tesih kathah peksi nggih, Mbah, jebule kok. Barang alam kene iki isih lestari. Mestine ya isih akeh manuk. Hmm. Tak bedhek iku lho. Siap napa? Manuk apa sing bengoke banter? Nggih, manuk blekok jelas banteng niku kok. Duh, Manuk renjak niku banter, Mbah. Buanter banget niku. itu Lah, yuk napa? Manuk napa niku? Manuk kok bengak-bengok banter-banter niku. manuk kejepit resleting. Niku cangkeme, Mbah. Ibu manuke sing bengak-bengok.